Ning sone wis tak tukoke montor kenal poti rasa to bolong ya. Inggih. Ora usah jungklik-jungklik kaya kanca-kancamu kae. Kae urung ngrasake ngangsur kok. Inggih. Dolan mriki nek panjenengan sok lunga. Menglancari karo kowe. Ora usah digagas. Gathot to? Inggih. Petro kang malega-lega. Antong bolong isine kosong. Yambu yambun awasung. Iki ngene. Iki meng upama lho. Nggih. Mbangane kowe diwengku wong kana-kana. Nggih, tur aku ki rak ya isih muda. Tegesipun kados pundi? Ngapa langkung? Wonten mayit kok dehem. Sing jenenge wong mati kuwi nyawane urung iso ado-ado saka ragane. Ngono? Sik to. Arepa bentuke padha nek sandangane beda to. Lah nggih niku nganggo iket nganggo surjan kok. Ning rupane plek jan ora geseh. Nek ora cara ngene iki kowe mesti bakale mati. Mergo kowe ana sing bakal jangka patimu. Jane sinten to? Kurawa. Lho. Kurawa. Kaget aku. Nganti ora krasa anak bojo wis ngadhep. Bekti kula nggih Pakne. Heeh, Prantawati. Bekti kula Bapa. Heeh, tak tampa ya, Nggung. Inggih. Bapa kok sajaipun duka menika menapa ingkang putra lepat. Ora. Kowe iki anak-anakku sing siji, anakku sing tak tresnani, anakku sing banget nabet ana ing atiku. Mula kaya ngapa nggone bapak tresna karo kowe merga kowe kuwi arepa bocah nom. Ning ora melu-melu karo nom-noman kanca-kancamu kae. Kowe ngabekti karo wong tuwa, kowe iso nyuli gaweane wong tuwa, kowe cah nom ora isin campur lendhut ning sawah, ora isin kowe nuntun kebo supaya iso ngluku ana ing sawah lan Tegal. Ya kaya ngono kuwi, Nggir. Merga bapakmu ki wong tani. Nek anake sregep ning sawah, anake sregep ning Tegal kuwi ora usah dadak kowe ngetokake bebasan paribasan saben dina munjung ngingkung gajah karo wong tuwa ning saka tindak tanduk tingkah lakumu kuwi wis njunjung derajating wong tuwa. Inggih. Bapa ngestaken dawuh. Ya sesuk nek duwe dhuwit tak tukoke montor wis bola-bali kowe nembung to. Ning bapak ki panene ora tau apik. Inggih. Benjang mawon boten sah dipun penggalih. Menawi Rama utawi bapa kagungan kula dipun tumbasaken nek mboten nggih mboten napa-napa. Bapak, ngono kuwi lho sing tak arepake. Ning sone wis tak tukoke montor kenal poti rasa to bolong ya. Inggih. Ora usah jungklik-jungklik kaya kanca-kancamu kae. Kae urung ngrasake ngangsur kok. Inggih. Nek wis ngrasake ngangsur ora bakal dikunjungklik-jungklik ngono kae anane montore diceteli diganti apa-apane terus nggo nabraki cagakanim kae. Kae merga ora ngrasake nukokke. Iso nek wis dewasa wis tuwa genti dijaluk karo anake, genti ngrekoso nuruti karepe anake sok bakale krasa. Ning nek kowe sesuk duwe anak, anakmu mesti ya ngabekti karo kowe wong pokal gawemu apa tindak tandukmu ya ora tau gawe larane bapak. Inggih. Prantawati, kula wonten dawuh. Wah, jan. Aku ki saben dina kaya ora percaya. Ing atase aku ki ming pono kawan kaya ngene kok dadi mantu ratu. Mantuning Sinuwundarawati, kowe iki anake Sinuwundarawati putraning Nalindra. Monggo kowe iki jane nek ngarah wong bagus kuwi iso lho. Ning kok mintrima karo Petro. Ning wadene sing jeneng katresnan kuwi ora gagas perkara umur, ora gagas perkara rupa, merga kuwi uruping jiwa ingkang suci. Kasinggihan mekaten. Namung selaminipun kula mapan wonten ing Karangtumaritis nderekaken Pakne menika. Heeh. Menika tangga tepalih kathah ingkang sok dolan mriki nek panjenengan sok lunga. Menglancari karo kowe. Ora usah digagas. Gathot to? Inggih. Ora usah tok gagas ya pancen niate ora apik cah kae. Ah, iki ngene ya Prantawati. Kowe tak jarwani, apa to sababe kok aku meneng wae? Atiku ki giduh. Atiku ki bingung. Mergi menapa?
Ming bab sepele nek iki aku ngandhake perkara apa to sebab atiku bingung, mesti ming tok ladaki tegese ming tok ece. Mboten Ki Lurah, mboten Pak nek kados menapa. Aku ki ngimpi, kok impenku kegawa tekan saiki. Impenipun menapa? Ngomah kene kaya duwe gawe gedhe. Ngomah kene kaya duwe gawe gedhe, tarup genggeng ngendi-endi papan tangga teparo do teka, do rewang, do masak, wis kaya ngono kae. Aku ki bingung. Loh, lah kok omahku kok ana duwe gawe mongko bareng tak sawang ana kursi manten loro. Aku kaget, lho sapa sing arep dadekke manten? Selasa kliwon aku ngimpi kaya ngono. Inggih. Jemah kliwon bajure, bajute. Aku ngimpi. Lah kok dumadakan jroning impenku ki sing didandani manten ki Petruk, bojomu. Mongko ujare wong akeh ngandhake ngimpi dadi manten ki bakal cepak patine. Mongko bareng tak sawang mantene wedok ora ana. Lah iki tegese ora kok cepak patine. Ning Petruk ki ana sing arep jangka patine Petruk. Saiki jujur wae. Pancen aku curiga karo kowe. Aku cubriya karo kowe. Cubriyanipun menapa? Sak liyane karo aku kowe jane sambung tresna karo sapa? Pakne niku nek ngendika mbok sik apik aja sok nglarani ati. Kabedhaha dada kula kapendheta manah kula menika namung tresna kaliyan panjenengan. Yakin? Yakin saestu. Sumpah? Inggih sumpah Ki Lurah. Ora ana wong liya tenan. Mboten wonten. Sing jeneng Wrantawanti iki kowe. Sing tak timbali kowe wangsulan sing apik karo aku. Kula sampun wangsulan lahir batos. Kula mboten badhe tumindak aneh-aneh. Lah nek ngono pancen ana wong liya sing arep jangkah karo patine Petruk. Nek kowe ora duwe wong sing tresna karo kowe terus ngarah karo patine Petruk iki aku terus lek arep golek iku carane piye? Kula piyambak ugi mboten mangertos caranipun kados pundi. Piye kok? Kula mboten tumut-tumut perkawis menika Kanjeng Rama. Kula menika lare sak menika. Tegesipun kula menika mboten pitados kaliyan impen. Namung kemawon kesangeten Kanjeng Rama menawi gagas perkawis pasumpenan. Ora perkara kebangetan gagas perkara impen. Ning aku ki ngrasake impen kadangkala ana kasunyatane merga impen kuwi ana sing dipetung. Puspa tajem kadoro dasih kuwi impen sing bakal nemai mekaten. Mongko impenku kuwi tibane tiba puspa tajem utawa kadoro dasih. Lah iki terus carane lek arep goleki sapa sing arep mentala mateni karo Petruk ki carane piye? Kula nderekke mawon. Kersanipun kados pundi? Wrantawanti piye? Menawi panjenengan gega dhateng atur kula. Heeh, karemu. Menawi panjenengan kepareng gega dhateng atur kula sakmenika dipun pancing kemawon. Awalesane tegesipun mboten kok mancing wonten ing toya menika mboten supados tiyang badhe mejahi panjenengan menika rawuh wonten ing wisma menika Ki Lurah Petruk kula aturi etok-etok seda. Maksude panjenengan etok-etok seda dadakan lajeng mangke kula krukupi jarik terus kula tak bengok-bengok nangis mangke nek tangga teparo do teka ketok lho sing seneng kali sampeyan mati kali sing mboten seneng menika ketok sing ora seneng ya tegese lahir batin tresna kaliyan sampeyan ning nek sing seneng sampeyan tekaning pati ya niku wong sing arep tumindak ora apik karo sampeyan. Petruk kang malega-lega kantong bolong isine kosong yambu nawasungge apik idemu apik nek ngono kong golekno apa jarik sing ora pati apik inggih. Aku tak nglikar ning amben kene kruku pono mengko gek ibumu kon bengok-bengok nangis kowe ya nangis ming tangga teparo do teko. Ya tangga teparo sing melu nangis merga kelangan Petruk tegese kuwi tresna karo Petruk nek tangga teparo sing
padha ora nangis sajake mesem guyu merga Petruk tekaning pati genah kuwi wong-wong sing arep gawe patine Petruk. Ingatan kula namung nderek ning kowe ora etok-etoke lembu etok-etok aja nganti ketara lho Rantawati. Inggih. Yen meru lengkung ya nangis kanca-kancamu dundangi kabeh nek bapakmu mati. Mangke menawi mati saestu cangkeme iki ki mengetok-etok. Oh inggih ngestaken dawuh. Wong nyatanipun kula ajrih Kanjeng. Wah sawedi, aku tak ngelikan nang kene jupukon lak anu jarike. Kok ngestaken dawuh Kanjeng Rama. Sampeyan kenging napa Bapak? Engkong bapakmu kena ngapa tenguk-tenguk kok terus gletak. Bareng tak mek-mek awake kok anyep kabeh bapakmu mati lengkung. Aduh piye. Ibu bapak kenging menapa? Mboten ngertosaken paranipun, nedengipun lenggan terus kados mekaten kawontenanipun. Tobat Pakne, kula mboten saged dipun tilar piyambak lho Pakne. Kajarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta Pakne sampeyan kena ngapa Bapak sampeyan kenging napa kula tasih betahaken Bapak supados angampi gesangipun lengkung Bapak sampun sedo. Pakne, mbok aja kaya ngono to aku ora iso urip ijen, Pakne. Lengkung? Lengkung kesuma. Nyuwun pangapunten kados Raden Wisanggeni. Iya. Warantawati. Tobat. Raden kawontenanipun semah kula kados pekaten. Ngarepan omah kok dipanjer gendera putih. Iki sapa sing ora ana? Ngaturi Mas paosaken dhateng kawontenanipun ingkang abdi pun Kilurah Petruk. Nalika semanten nembe jejagongan kalian kula mboten ngertosaken paranipun. Lajeng keselak watuk-watuk tumuli dawah saking pelenggan. Tumunten sakmangke sampun mboten saged glawat. Badanipun kula dumuk anyep sedayanipun Raden. Lho, Petruk mati. Inggih, weh lah dalah kok kaya ngono. Ya wis nek ngono aku ngucapake bela sungkawa ya Rantawati. Inggih, Raden. Wis ora usah kuwatir mengko kowe ora usah bingung. Petruk mengko dipendhem ning endi upama nganggo Prabaya aku sing ngragati. Yen perlu slametane Petruk kowe ora usah matur para Pandhawa. Tak slameti nganti tekan rampunge nggone nylameti Petruk. Matur sembah nuwun, matur suwun Raden. Ya padha-padha. Lah kok edan temen. Ning ya wis ora apa-apa wong sing jeneng pati uripe menungsa kuwi gumantung marang panguwasaning dat kang murwing dat. Ya kuwi lho. Mula tak jaluk kowe kabeh kuwi percaya karo panguwasaning Gusti merga Gusti kuwi nitahake titah ning alam padang kuwi anut marang kuwasane lan kodrate. Inggih.
bojomu lagi tenguk-tenguk mongko ngombe wedang keselak tumuli tekaning pati. Kuwi mbok menawa dadi kodrating Hyang Mahanasa. Inggih. Luwih akeh sing nalika semono lagi ngopo-ngopo mongko ora ngerti dodok selaing perkara wekasan tekaning pati kuwi kabeh dadi panguwasaning sing gawe urip ming kudu ikhlas. Matur sembah nuwun. Lah arep kepiye meneh wong dadi kersaning sing maha jagat. Mula ya wis. Ingkang ana kuwi bakal tumuli bali ora ana. Awale ora ana, mengko ana terus dadi ora ana meneh. Wis dadi kodrating Hyang Mahanasa. Inggih, ngestaken dawuh. Aja kok Petruk, aku sesuk ki mesti bakal ya tekaning pati. Ning mangsa kalane kapan kuwi mbuh awak dhewe ora ngerti. Isih suwe apa mung kari cendak umure awake dhewe kuwi, ya tetep awake dhewe ora iso ngerti. Sing ngerti mung panguwasaning Gusti. Inggih. Wis lengkung rasa nangis. Inggih. Sareng kula ngertos pangandika panjenengan. Lajeng tumuli ikhlas lair batos kula. Nyatanipun tiyang gesang wonten ing alam padang menika mboten selaminipun sesarengan nadyan menika tiyang sepuh. Rama kula piyambak nadyan kula ibu kula piyambak selaminipun mboten badhe sesarengan tumuli wonten wancinipun pisah. Mestine ngono. Inggih. Mula dadi patuladan lan kaca benggala wong urip ing alam padang kuwi nyuda tumindak ingkang adigang adiguna. Nyuda sumangah sesungaran sombong umuk kekuwataning menungsa kuwi sepira. Paribasane mung bleduk ana ing astane sing gawe urip. Inggih. Matur suwun Raden, padha-padha ora apa-apa. Lah terus wis ngrancang urip sak teruse apa urung? Tegesipun kados pundi? Sakbare Petruk mati kuwi apa kowe arep ngrandha? Apa kowe arep golek bojo meneh? Merga lengkung ya isih mbutuhke Prabaya dienggo sekolah mbok menawa lan nggo uripe anakmu si lengkung. Kula tasih bingung. Kula tasih tresna kaliyan Ki Lurah Petruk. Wis aja tok tresnani, kowe tresnani wong mati ki entuke apa? Ngaten. Lah arep tok tresnani pendak dina nek wonge wis ora ngerti, wonge wis ora krasa, wonge wis tekaning pati kuwi kowe entuk apa? Malah gegerus atimu dhewe. Kowe mbebecer wektu lan uripmu ingkang tanpa guna. Mekaten Raden, bener. Lah dos pundi wong nyatane upama kula menika winengku dening priya ya sapa sing gelem wong kula niku randha. Ge anak siji. Mengko dipun westani angge-angge orong-orong. Kok sik to, aja sok sembrono kowe iki saklaya dadi bojone Petruk kok iso mbanyol lho. Mboten ateges menika. Nanging ya sapa sing gelem. Kowe iki jek enom, no? Nek kowe nyebut sapa sing gelem kuwi keliru. Wong kowe kuwi iki gamanmu akeh. Gaman menika tegesipun daya kekuatanmu, pasuryanmu ya ayu, kowe anak ratu. Mongko nek semono bejo temen uripmu mung dimek karo Petruk, mongko saking para satriya-satriya iki padha kedanan karo kowe. Lah kok bejamu kinodratake entuk Petruk. Ning ya bejamu meneh Petruk tumuli tekaning mati, mongko kowe isih enom. Inggih. Ha iki ngene. Iki mung upama lho. Inggih. Mbangane kowe diwengku wong kana-kana. Inggih. Tur aku ki rak ya isih muda. Tegesipun kados pundi? Panjenengan paring pangandikan menika tegesipun kados pundi? Ngene lho, aku ki isih enom mongko ya urung mengku garwa. Mongko wong golek bojo kuwi angel. Wong golek bojo kuwi angel. Kok sik to tak omong dhisik. Wong golek bojo kuwi angel, wong golek garwa kuwi angel. Yen kleru nggone milih garwa kuwi bisa nyengsarake uripe wong lanang. Nanging yen bener nggone milih wong wadon kuwi iso ngunggahke derajating wong lanang. Inggih. Lah saiki aku tak takon karo kowe, upama kowe kuwi karo aku ngono cocok ora? Tobat namung gumantung anak kula, nek anak kula cocok kula ya cocok. Lengkung piye? Kula nderekke mawon. Naingaten Raden badhe mengku garwa Kanjeng Ibu. Nek kowe entuk ora apa-apa, nek kowe ora entuk ya ora. Nawi kula menika nggih boleh-boleh saja.
Iki anak Petruk ya senengane mbanyol, boleh-boleh saja iki basa ngendi. Menawi kersa monggo Kanjeng Ibu menawi tresna inggih monggo mboten menapa-menapa leres ngendikanipun Raden Wisanggeni nunggoni kok nunggoni wong mati menika mboten badhe pikantuk menapa-menapa menawi Raden saestu lair batin kula pasrahke mawon tinimbangane urip kula namung kleyang kabur kanginan sarah mungguing lautan wastra lungset ing sampiran langkung-langkung dadi rondo menika wis dijinjit-jinjit le mlaku isih dirasani tangga teparo. Bener, lha inggih. Mila kula nderek kalian panjenengan kemawon Raden. Ngopo langkung? Wonten mayit kok dehem. Sing jenenge wong mati kuwi nyawane urung iso ado-ado saka ragane. Ngono. Wong tuamu mati kuwi nyawane isih ning kiwa tengening ragane kono merga dheweke urung dong yen to tekaning pati. Ngaten. Iya dadi isih iso dehem, isih iso ngopo-ngopo. Mburi kae. Ambruk kan dibenakke ora ming tengok-tengok wae. Nek tenan tak wengku garwa wis rasa to gagas. Saiki ngene. Lengkung ngetutke ibune ning Drepsila Geni, aku tak ngrukti kunarpaning Petruk kantong bolong. Wo, lah bojomu urip ngono kok. Urip-urip ora. Pira-pira bendara ki nulungi malah areng ngepek mbokne. Kene iki le mati ki mung biasa. Le mati ki mung ecok-ecok lah kok njur arep dipek. Prantawati. Kula wonten dawuh. Lah gene tangi. Lengkung ya ngono ora nggondhali mbokne malah nyurung karepe mbokne. Inggih. Lah kula menika ya Rama menika ya wing pimpen kok digagas banget-banget. Mula gandeng ana Ndara Wisanggeni iki impen iki arep tak aturke Ndara Wisanggeni. Merga piyai kuwi apa piyai pinter. Ngaten, Bapa. Kono mundur ngestaken dawuh. Kono Prantawati kono nyetrika apa-apa kono. Kula tak teng mriki. Sing kene masuk. Ngestaken dawuh. Dadak oleh barang apa? Serah. Kowe ngapa Truk? Ngapa Gah aku sok nek kaya ngono kuwi. Lah aku ki ngerti nek kowe iki ora mati kok. Aku ngerti nek kowe etok-etok mula aku terus duwe ego vertikal ngene iki men kowe kuwi tangi. Wah, pancen sampeyan iku wong pinter. Ora kowe ngapa? Enten tiyang sing ajeng jarah kula. Lho, jarah piye? Tegese jarah pati kula. Kula ajeng dipateni. Kok kowe iso mong kaya mengkono buktine apa? Kula ngimpi. Ngimpi apa? Dadi manten. Monggo mantene wedok ora ana. Nek mantene wedok ana tegese kula Petruk niku mati saka karepe sing kuwasa. Nek mantene wedok ora ana kula nyandang manten dhewe mongko pahargane wis genggeng niku tegese ana wong sing ajeng nyolong karo uripe Petruk. Mula kula ora trima. Kula carane ngenten iki niki wau ming dadi go vertikale Warantawati supaya ana wong sing tekan kene nek wong sing tekan kene niku ketoke sengit karo Petruk berarti Petruk sing mantene Petruk. Ngono nggih. Paham to sampean? Ngerti. Mula kula pasrah Ndara Wisanggeni dinten sakniki kula nyuwun dislametke supaya aja nganti tekaning pati. Mangsawang anak kula Lengkung isih enom, isih bocah. Nek nganti kula mati sapa sing ngragati anak kula? Ngono Petruk. Nggih. Kowe duwe pusaka to? Napa? Pethel. Gadah. Kene tak silihe. Pethel siji arep disile. Tak silihe engko tak balekke. Nek nganti ilang tak ijoli pethel 40 nggo nutuki ndasmu kuwi. Ya ora ngono kok njur nesu. Mung disili pethele kok ora entuk. Nggih, siap. Pethel. Ah. Niki. Ajeng manapake jarene pethel iki kondange ampuh. Wah. Kerep tak nggo nyolong ora tau konangan. Nggo nyolong kok ora konangan. Ampuh kegila-gila. Nek ngono pethel iki ampuh tenan. Tak pujane, dipuja napa? Wis kowe menengo wae.
sampean gawe masalah iki. Ning nganti bojoku weruh, engko bingung, kleru, wah sampean sing kula tempuhke, kok sik to. Arep bentuke padha nek sandangane beda to. Lah nggih, niku nganggo iket nganggo surjan kok. Ning rupane plek jan ora geseh. Nek ora cara ngene iki kowe mesti bakal mati. Mergo kowe ana sing bakal jangka patimu. Jane sinten to? Kurawa. Lho. Kurawa? Iya. Nek ming Kurawa iki kula wani. Kurawa dipandhegani karo Bapa Jodipati. Bapa Jodipati Raden Werkudara. Iya, Petruk. Wah, lah setan ora. Lah kok iso Ndara Werkudara niku ajeng mateni kula diblithuk karo Begawan Durna. Mula aku nyipta wujude Petruk iki. Nggih. Terus karepmu piye? Kowe lunga. Lunga sing adoh. Oh, nggih. Lunga sing adoh. Aja nganti ngetok. Nek ngetok mati kowe. Oh, nggih. Lah terus iki ben dipateni Kurawa. Oh, nggih. Iki nek dipateni Kurawa ora apa-apa iki mung saka petel. Lah nggih. Oh, wah jan pinter sampean. Dadi kula lunga sing adoh. Iya. Niki benteng riki men dipateni Kurawa, men digawa Ndara Werkudara. Iya, Petruk. Oh, nggih. Niki nek nyuwara ya padha kula. Padha plek ora bakal ana bedane. Truk. Apa? Lah. Oh ya iso padha lho. Ndrone wonten tipe, tip dengkulmu mlocot kuwi. Ora ana ku ya kuwi gaweanku kok. Wah, ya anu cirine siji, dheke ra ndi jenggot. Ya mongko tak thukulke sedhela wae gampang. Ora sampeyan ana bedane. Ning niki tesih wonten siji perkara. Lho, sijine perkara piye? Nek kula lunga sing gara-gara sapa? Niki digawa Kurawa, kula lunga. Terus mengko nek Garing Bagong goleki piye ayo? Sampeyan kudu iso gawe Petruk siji meneh. Petruk siji meneh. Heeh. Yanu nggih. Piye iso ora? Iso. Nek iso kula tak ndelok sik kaya ngapa lek sampean gawe Petruk. Ning saka wong lho, sakarep sampean. Kaget tak undang, Kang. Heeh. Agi ngaso ning Randu Gumbala kaya ana Aji Pameling sing ngundang karo aku. Aku sing ngundang. Adikku lanang cah bagus iya. Ngopo? Kang, ngopo? Kowe tresna karo Petruk ora? Petruk ki abdiku. Aku wis bola-bali ngewangi karo Petruk, nek Petruk keson Jombaya aku mesti totoh pati ngewangi karo Petruk. Ning iki kowe arep kelangan karo Petruk, mergane Petruk arep dipateni karo Kurawa. Sing dipandhegani karo satriya jenenge Werkudara. Cangkeme. Iki bapakku kok. Lah iya aku mung ngomongke kok. Kowe nek ngenyek iki ketoke nyrempet ning diel. Ora usah nganggo satriya Jodipati, bapakku ngono wae. Bapakmu diblithuk mbahmu. Sapa? Begawan Durna. Mula terus mentala arep mateni karo Petruk. Lah iki Petruk tak slametke, Petruk sing tenan iki. Heeh. Tak kon minggat sing adoh. Lah terus sing arep digawa bapak Jodipati, mburimu kuwi. Wah, gaweanmu apa? Iya. Saka apa iki? Saka petel. Lho kok pinter kowe. Mbok tulung dingklekku omah kae digawe wong. Gawe macan apa piye mengletak kowe iki? Ora atos-atos ni ora. Lah terus apa wigatine kok kowe nekake aku? Iki mau Petruk omong karo aku. Heeh. Nek Petruk sing tenan lunga, Petruk sing gawa Werkudara ku Petruk mburimu, lah sing gara-gara ora ana. Maksud lu kowe tak dandani Petruk, kowe engko gara-gara karo Garing karo Bagong ya. Nih. Ngene wae, yo gelut yo. Lho. Kok gelut piye? Lah kowe iki senengane aku ki ora iso nembang, ora iso tetembangan, ora iso lucu kok. Kon dadi Petruk engko nek nganti ketara malah geger. Ora. Wis to manut karo aku kowe engko ora usah nembang, ora usah. Kowe engko ora usah bawa lunging gadung barang ora usah. Ya. Pokoke meneng, kowe nek dijak omong Garing ya wangsulan, nek ora dijak omong Garing ora usah omong. Engko nek Garing curiga karo aku, cubriya curiga. Heeh, cubriya karo aku. Wis pokoke kowe ora usah omong. Oh iya.
Manut aku wah jan setan tenan. Yo ditenono suwe tak kon dadi garing. Men tak toklek sikile siji. Tak toklek wis meneng wae yo. Ngampet ambekan. Wis aku engko bakal muja karo kowe. Nek kowe tak puja kowe bisa dadi Petruk. Ki arep diru-diru Bagong kowe ya. Ajar ora. Wis tak pujane Kakang yo. Wah iki iso cilaka lho. Aku dadi sampean kok pinter gawe sapa-sapa iki kok wah nyemelangi napa ngono. Buka teng pasar, buka sulapan kali kula. Dite malah akeh. Oh iya werna-werna ya,